Ayo maju Subali, slontik raimu mencelat nganti tekan Surabaya. Kalah kebe sumber kencana. Ayo ojo takon dosa, ojo mantak slentik nganti tekan Surabaya. Tak pandeng wae kowe tekan Amerika Subali. Astagfirullahaladzim. Dadi gedhe sepene. Ayo maju Subali. Biasane ngene iki njaluk tulung dalang. Minta tolong dalang, Mas Daku. Minta tolong Mas Daku buat ngalahin buta yang besar itu. Mas Daku ki sapa? Iki. Bocah cilik iki. Oh, ngono. Ning mengko yen enek sing geger piye? Oh, beres. Bilang saja kalau
butone besar banget dikalahkan oleh wayang tidak bisa, karena wayang itu yang maha kuasanya adalah dalang. Maka dari itu dalang adalah penguasa wayang. Wayang itu adalah milik dalang. Dalang itu yang punya wayang. Wayang itu yang menggerakkan dalang. Dalang itu yang punya wayang. Kalau wayang dijual oleh dalang gitu. Wis koyok Pak Jeliteng. Oh, njaluk tulung dalang. Nggih no. Ning aku wis maca kitab aksaraning tembung. Ora becik yen dalang sing jumangkah dhewe. Lah keparengipun aku duwe cara dhewe. Tak bisiki. Pripun? Nah, ya mudeng kula. Apa? Ora roh. Minggiro. Aku duwe imajinasi ilustrasi apik. Apa kuwi? Wis to, manuta. Nalika Semana Risang Subali matek mantram sakti ing jaman semana boten wonten ingkang nandingi amargi dipraktekke ing jaman sakniki. Ya kuwi imajinasine video Dewi Tara. Ditayangne ora iki? Ditayangne ning kono kok. Saknalika Risang Mahesasura lawan Jatasura hang ngrumaosi rasa ayem tentrem ing ngatasé mung wujute bebayangan parandene gawe rasa tresna luluh atine Mahesasura lawan Jatasura hangemban nut ilining sendon kloran kala wong wedok ayune kaya ngono kanthi Dewi Tara jejantung hatiku Dewi Tara. kang pamulu gamane halus manis kang mawe rasa madangi jagat mungo panen aku tak ing bukit. Oh Dewi Tara tanono ayune lewat ukur. Dewi Tara Dewi Tara lunga paning sapu tak ing wukir satemah pusakane Subali ngenani telake Risang iblis Mahesasura Jatasura dadi badar sejatine. Dewi Tara
sak